Sapa Mas, sapa. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam, Cak Cem. Kok cemplok iki? Wis sak cem lho. Yo dikompleti to play ngono lho, Mbak. Lah yo penak kula ngoten no, Oh, nggih, Mbak Yop. Heeh, Mbak Yovika. Jovika. Heeh, punika asli kota kelahiran Ngawi. Ngawi. Ramah, Ngawi. Ngawi Ramah sini. Ngawi ramah. Ngawinipun pundi, Mbak? Iya. Mbak, nika. Sik, Wah, malah sampun apal. Aku lek pade gak tak percaya aku. Lho pripun, Mbak? Aku kok sik to. Apa wi mau? Aku ben iku teko Kayak Mbak dhewe jajal. sik to kaya mau kerumak selenting kaya tau Nggih. roh wujude piye apa? Daleme pundi, Mbak? Kula. Nggih. Kula niku namung ler mriku lho, Mas. Saekeh mun dugi jane. Sakeh ki kurang kuwi. Nggih. Kecamatannya ngendi to, Dok? Kecamatan Padas. Berapa menit dari sini? Nggih, kirang lebih niku 10 menitan. Cedak no. Padas. Nggih, Padas niku kecamatan. Desa Larang Banyu berarti ngono sampean. Lah kok iso? Lah Padas tok rene banyune. Niku wit riyen Mas. Lek mriki kan desane kan gendeng to Mas niki. kok iso- Kecamatane gendeng niki. Kaya gendeng lho. Ha Pangkur Wis ya pangkur. rodok ngetan sithik ki nanti. Kok iso ki nanti? Mari ngono pucung. Dadi piyambire desa sak Ngawi iki dadi Mocopat. Iya. Iki lek disapa sik nek petuk wong wedok kaya ngene iki kudu gandrung ora sampean? Sik gandrung ya gandrung tak uruse ngawine mo lho. Oh ya ngawine piye? Ngawine pundi, Mbak? Kula. Nggih. Aku urung ngerti lho iki. Aku isin lho Mas, tak sebutin niki Mas. Ya isin mbok mulih. Nek isin tek kono kanca-kanca niku lho, pro Lah niku penonton. lho. Macam le ndang dicedhaki nyamper penonton. sakit penonton. Dicedhaki penonton. Ayo, Sampe tungono mik. Ki Dok. tanggamu kabeh lho iki. Heeh, tungono mik. Nggih. Kula saking pundi, Pak? Lah niku lho, niku kula Oh, iya. kula kenggion. Gah. Sing Wah, nyoba. gah. Sing nyowobut sewake ngono iso. Jajal, Aku engko turu sawanen konoan piye? Aku lek wong lanang ora tak percaya aku. Bu, Mbak Yovika daleme pundi, Bu? Ah, niku lho. Rusuh Malah penonton kene sampun rusuh. apes dan Penonton kene kula. rusuh. Mas Dalang. Iya. Sik. Apa? Sik nun sewu. Apa? Panjenengan nek Mas daerah kuwi, Mas. Enten. Griwut apa ora? Apa kuwi? Lho lek daleme pundi to, Pak? Itu jeneng dusun, Patra. Dusun, Kula jenengan paringi fotone mawon, Pak. Lho lah niku teng map mawon pun muncul gambare kok nek jenengan ketik mbawuk ngoten. Ya, wi lho. Gal. Nah, Ra mentolo ya. gak mentolo aku. Tapi penting aja dusune aja desane. Sing penting menurutmu wajah Mbak Yovika cantik mboten? Nah, menurut saya nggih penting niku lah Mbak Yovika ini sementing nggih daerah niku ngono, Pak. Oh daerah Lah piye? jenengan pun dugi mriki mbok pinarak ngen kula. Berarti Mbawuk. lek kula kan nun sewu Banyuwangi ini kan kula Purworejo. Oh nggih. Jenengan desa kula kan nggih Purworejo. Nggih. Jenengan desane Sukawiyono. Sukawiyono dusune. Mbawuk. Oh, tenan to. Nggih. Benar Nggih, toh. Mbak. Kapan-kapan kula lek mriko pas ora nek wong mawon lagi. Lho lah kok masalah ngoten? Dolan ning sing tuwekmu lho. Lha mosok jenenge desa Mbah Wuk. Niku wis jaman riyin, Mas. Patrah wonten. Nggih, ket dereng lahir pun mbawuk ngoten ujuk-ujuk ya. Nggih, heeh. Gak aku mau bulan baleni. Piye, Mbak Pripun? Yovika, piye bagaimana menurut Anda Mas Semble? Niki nuwun sewu Ah, ah. lah. Niki Mbak Yovika nyun sewu tanganipun. Wadah lagi lah. Ilmuku, Pripun? ilmuku. Rain apa? Tenan, Mas. Tangannya nyapa? Sinden sitok iki nuwun sewu. Iki dirabi iso. Ning Ya iso kabeh wong wedok dirabi iso. Iya, kenek dirabi ning minuse sitok, Mas. Oh, Lek bocah tangan-tanganane koyo ngeten iki, tenan, Mas. nyapa? Iki masak sembarang iki gampang mecahne lemper. Lah kok saged iki lho, Mas? Iki tangane wong wedok apa petinju? Iki gak kena dirabi, Mas. Niki angel, niki kon masak olah-olah angel, Mas. Lho malah perkasa to, tangannya gede, penak to. Beda, Mas, kali tangane Jajal tangannya dicek-cek. Tangane. Oh. Lah, iki lagi. Oke. Iki tangane cilik. Heeh. Bocah ayu. Heeh. Iki kena dirabi, Mas. Kok iso? Iki kena dirabi masalahe dirijine dawa-dawa masak sembarang enak. Minuse sitok Minusnya apa? kenyih. Kok iso kenyih? Lah Mas, lah drijiku lho ya dawa-dawa lentik-lentik kok iso. Iki drijimu ra dawa kedawan. Lah pancen ya wonge dawa gedhe dawa lho, Mas. Sik iki tak cek sitok-sitok, Mbak. Situ aja jajal, kono. Lerek Barsinta. Ayo, Iki. diterawang. Ayo. Iki masak sembarang enak. Masak sembarang enak. Bocahe Heeh. cereweto ning mendidik. Mendidik, Minuse sitok Lho, cek enek minus e. enek Minusnya apa? gampang sambat.
delok ning story WhatsApp. Napa suambat terus. Sambat tok. Terus nek nglerek kenane. Niki Nehanehi kuwi. Wow. Lah, gila. Heeh. Iki mijete penak, Mas. Sumpah. Iki tak wedok mijete penak. Mosok empet tak to. Iki dolan brengose kan enek apa lambene iki enek brengose tipis-tipis. Tipis. Iki nyoto-nyoto sitok Mas iki. Apa? Iki kena dirapine sayang. Sayange apa? Iki pecinta kucing. Lho, ya apik to. Sing lanang gampang ditinggal Mas, senengane ngambungi kucing. Malah penting nih kucingnya ya. Penting kucing. Ya kena. Mbak Renjel. Ayo piye kuwi? Oh, iya. Iki bakat Mas. Bakat apa? Rabio iki. Lho, nyapa kok rabi kuwi? Iki sembarang nyapu resik. Weh, ya apik no, positif no. Positif nyapu resik, Wah, seneng. masak enak, Jos. gati karo wong lanang. Heeh. Minese sitok. Kok jenek minuse to? Nek turu gampang ngowoh. Kaya tahu-tahuan nek sing pojok ke? Entek ikan. Lho piye bubar ya. Kabeh yo, dicek tangane ya dicek kabeh to. Pangapunten Ibu. Nun sewu. Iki ya tangane. Wis, cocok. Sik kok dilumen to ngeceke? Aku Wong sithik. liyane suwi-suwi kok nggur ngene tok. Sithik lak kemawon pun dugi kula langsung. Piye wi? Upama piye? Iki sembarang penak, masak enak, sembarang enak mboten kenging nriman. Oh. Ning sitok pegawean sing disenengi. Apa kuwi? Mandor tebu, Bu. Takane gede-gede iki. Mandor tebu. Iso mandor tebu. Niki Mbak Yovika, Nggih. Mas Semble. dalam. Sampeyan mau Mas Semble tak pasang ning karo Yovika mau? Ya mau no, Mas. Nek Mbak Yovika tak pasang ning karo Mas Semble mau? Mboten mau. Loh. Syukur kowe. Maune mboten Mbak Susi mau, Mbak. Aku emah. Penyebabnya apa Mbak Yovika kok mau dipasang ning cemple Ya, iki ya? terawangan Penyebabnya aku. apa? Ayo, nek iso terawangan aku. Aku Sik, penyebabnya apa? Mbak Yovika kok Nggih. mau? Senengane tangane kancane diremeti Nah. gak suka. Terus. ora. Lah biasane nek sinden niku kan gandengane dalang to, Mas. Sinden gandengane dalang terus. Nek dagelan ya karo dagelan no. Dagelan karo dagelan nek sinden karo Dalang. tak pasang nih Mas Semble. Mau aku mau gandeng karo sapa dagelan sapa aku mondol, mau. Loh, iki ada bintang tamu lagi Bintang loh. tamu satu lagi. Loh, Sinten? Happy Asmara. Wah. Loh. Mbak Happy Asmara. Happy Asmara itu yang Moga sepotnya, yang melejit. Disepoti sing Sepoti ora san sepote Happy Asmara nek menurutmu sepote musiknya apa? Nek Ya musiknya ya ndak rock, ndak musik sing viral saiki to, Mas. apa? Kicau. Happy Asmara kok kita mania. Mars PKK. Alah, Aman dan bahagia, keluarga berencana gula. Itulah tandanya murid berprestasi. ora. Bukan aku ini. Apa sih kuwi buah yang manis kuwi apa? Ya. Ora. Saya kepengen sepote Happy Asmara apa? Happy Asmara. Sepote Happy Asmara serampat mawon. Ya. Iki ketok to sesuai Happy Asmara serampat. Ki sejak kapan Happy Asmara nyerampat? Sejak malam ini kok. Monggo Mbak Happy Asmara. Monggo. Itu Dok, dipasangnya rumah cemple itu Dok. Nggih, no. Ayo. Monggo, tulindak. Yuk. Serampat tak tulindak. Ben. Mbak Emi ramu. Mangan ae sempulan. Lan. Mbak Evi. Ini Happy Asmara ya. Ada no. Spesial hari ini kok. Masa serampat. Monggo kasih jalan untuk Mbak Happy Asmara. Kasih jalan. Prit. Tenang ya, Happy Asmara. Saya para tenan iki, Mas. Saya yakin. Mati. Happy. Yo. Masya Allah. Lang, jalan. Lang, Happy.
Mas Emle. Happy Asmara. Sik. Ketoke anu ada miskomunikasi. Sik, Mas. Jare panitia ngomongi aku happy asmara kok sing teko kok jurang grawah iki lho. Mboten kok jurang grawah nuwun sewu Mas. Lek kula kaget tak kira nek Mbak Happy Asmara. Lah jebul kok enek sinden wanita Rai Genset. Masya Allah. Alah. Nesu. Nyapa to nesu? Yo nesu lho. Lek. Kok iso lek iki lho. Iki lanang apa wedok? Nuwun sewu. Sugeng dalu. Iya. Wong yo ketoke kaya ngene lho Mas, kok yo dicelulek lho ya. Iya. Celuk apa su? Lek op. Bakal ngene celok dadi celok pripun? Kalau kan nyeluk su ke lho. Mboten nesu. Celok pripun, Budhe? Nggih. Paringan asma sinten, Budhe? Kula. Nggih. Kula paringi asma samiran-samiran. Sesamiran. Sinten Budhe? Paringan asma sinten, Budhe? Ora sangguku. Nggih, Dek. Nami kula Tumpuk, Mas. Tumpuk. Tumpuke nama lengkape tumpuk undung piye? Nggih mboten to, Mas. Mboten nggih. Paringan asma lengkap. Tumpuk Eli Yusfia. Tumpuk. Rupane kaya genset kaya jenenge apik ya. Tumpuk Eliusvia. Asline jenenge Nomah Ali Yusuf. Jeneng asli sapa? Ali Yusuf. Ala iki mboten brebek kowe. Aku den. Mas apa? Mosok moden ki. Golek rombongan liya lho Mas aku. Lah kok batinku. Kula Pak Mudin. Lah kok bareng Mudin kok nggih gelungan. Apa ya ora oleh to, Mas? Ora oleh. Ora apa-apa Ora apa-apa ya. Sesuk nggih helm ya. Nyambut gawe kok ya yu. Yu. Dalem Ten mriki wong bida jam pinten? songo to. Setengah 10, Mas. Setengah 10. Nggih. Kok cepet men numpak apa? Kula Nggih. numpak traktor. Becak ya suwen to, Mas. Traktor, Mas. Jane sing cepetne numpak santet. Lis. Oh, ya dicocokne to karo profesine. Aku wedi Mas nek karo wong etanane ya ngono, Mas. Nyapa wong Banyuwangi to? Santet. Aku malah wedi karo sampean. Alon-alon masak nyelok mataku, Mas. Aku wedi mak. Ora sikut lho Mas. Ngomong Mas Cemple, ini. delok Mas lek kemuayu delok sanggulane lek enek jerabut-jerabut iku ya apa Mas? Ya ampun, ya ampun. Lah kok iso ditumpuki sekem. Tak kei keterangan, Mas. Nyapa? Ngene ankin arek nek ndrawut-ndrawute ora serem, Mas. Oh, Ya kok Mas, ya? sembarangin arek nek ndrawut-ndrawute ora serem ya. Lho, seksine enek lho. Kuwi ya apa jane? Bathuk. Oh iya bathuk. Bathuk nggih. Kono ya nek bathukane ya. Nuwun sewu niki kula kan angsal informasi saking Mas Dalan Akbar. Nggih. Jenengan niku leres to lek ten griya niku dados mudin. Aja banter-banter to, Mas. Aja banter-banter. Tenan pora niku. Nggih. Lelek mau tinggal tanggapan ngene iku umpama tanggamu sekarat ngenteni mudin piye? Heeh, momo tanggamu wis kejet-kejet arep sakaratul maut ngono kae terus kowe duwe tanggapan ngono kae tanggung jawabmu piye yo? Tak hubungi dhisik ta ya. Dihubungi dhisik. Dihubungi dhisik piye? Ngene. Aku arep nang Gandri ora usah budal dhisik ngono, Mas. Oh mbok konone. Dikuat-kuatne sik. Dikuat-kuatne sik. Nek kadang wis sakaratul maut iki. Sakaratul. Sakaratul. Latung wapuk. Iki nun sewu niki untung omahe adoh Mas. Aku wedi aku. Aku nene wong matane mlilik wedi aku jan. Aja melilik-melilik to. Iki mau nak wis tak kandhani to. Yo tumpuk Mbak Yovika kali macam le. Mbak Yovika iki mau pasangane nek sinden kuwi ndi karo dalang. Nek dagelan karo dagelan. Sampeyan tak pasangne yo tumpuk gelem ora? Alah langsung kena titanus kancane. Mas. Tapi nak karo aku iki gak resiko, Mas. Lah aku wis ra iso meteng lho, Mas. Aku wedi ku sitok lek sesuk sawaya-waya mok talkin. Yo aja to, Mas. Sesuk ben awet urip lho, Mas. Ben awet urip. Modele duwake seger waras. Mas Emle, dalam iki sinden sitok ya kok guyu. iki ben dimanfaatkan ya. Dimanfaatkan ngene ya. Ya gitu mbal ae lek dimanfaatkan. Ora ngono, wong papat to ki, tumpuk, Yovika, Cemple. Ya to, tedak manfaatkan. Wong telu iki nek iso ketoprakan. Ya to. Lakone sing nentokne aku, Sri Tanjung Sido Paksa. Lah Mas, ya aku ora tau toprak Mas. Lho, ya ditoprakne. Sri Tanjungnya sinten? Mosok iki dadi Sri Tanjung? Lah ya serigala iki. Nek kok iki apa dadi Sri Tanjung? Serigala nyatek cengelmu iki. Apa ya nek iki nemen nek iki nemen yo nesuwa.
Sinden apa adane serigala? Kaya ngene, wis ketok asu, ayu kaya ngene, Dak. Serigala lho. Seto. Sri Tanjunge yo Yovika. Sri Tanjunge. Nah, Oh, iya. Kula Sri Tanjung. Sido paksane kula. Aku no. Oh kan pasangan ingsun. Lah Lah niki yo tumpo dados napa? Iki Sila Hadikromo. Sila Hadi Kromo. Prabu Sila Hadikromo. mau gampang gringgingan aku lek sila. Selonjor ora iso to. Itu nama. Kok Nama ratu. Mas. Sila Hati Kromo niku piyantune gagah, gedhe dhuwur lho, Mas. Lah iki pra yo wis pantes to. Alah. Wong sak beton kok iso. ngomong apa? Ngomong apa, Mas? Emang ngomong apa, Sampean ki lho ngguan. Ngomong apa? Sampean Ngomong apa? Sampeyan ngomong apa sing apik? Aku wong Banyuwangi lho, Ngomong apa? Sampean lho ganteng, Mas. Malah guyu, diomongi malah guyu. Sapa sing guyu? Lah ki mau. Mringi sing guyu. Itu Mas Semple Sila Hadikromo. Sila Hadikromo. Yovika Tanjung, aku Sido Paksa, tumpuk. Dadi macan. Kan yang ngerek dengkulmu kuwi. Ora, dadi pembantu. Korah-korah, Mas ya. Yo ambane Sri Tanjung. Korah-korah, humbah-humbah. Ambane Sri Tanjung. Krungu ora? Sampeyan kula. Ambane Sri Tanjung. Rewange Sri Tanjung. Dadi Ndak Ndara Putri ngono. Iya no. Ya. Kan manut aku lho ya engko. Dia aja. Mosok Iki nyapa jane iso urung main tok. jarang lho Mas ngeten iki Mas. Sri Tanjung kok duwe ban rupane kaya otok-otok iki. Tok-tok nang nggih bakul le. Iki berarti adegan pertama Adegan pertama nggih, Sri Tanjung kaadep emban. kemban. Mantu Intine Sri Tanjung kangen karo bojone mergo ditinggal. ditinggal karo Aryo Suman. Omong-omongan karo embanmu, ya toh? Karo embanmu engko teko Sila Hadikromo. Sila Hadikromo Wis. teko ngomongne. Wis yo ndang ngomong-ngomongan ngono yo, ndang ngomong-ngomongan. Dulu. Ndang ngomong. Yo karo kowe kok. Karo Karo kowe. kowe. Kali Mbak. kula nggih. Wis siap tumpuk Nggih. menjadi ibu ban. Ibu Mban kosok. Lah yo, heeh. Terus Yovika sudah siap? Insyaallah. Yo, langsung ketok rando. Duduk. Iki ngalise. Rong dapuk kene. Lah aku lu pikir sebeng kok Mas. Ya. Tok. Yo. Ya. Biongban. Olahane. Rada nyaket mriki ta Biongban. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Sajake jenengan niku kok praupane Kit Inji mau kok susah mawon. Napa sing dipikir wong asal kula ladi prasa kula nggih pun sae. Kabeh ya wis tak umbahne lho, Mas. Kok iso Mas iki omongan karo sapa? Anu iki lho. Wombane mripate PC. Aku ora dapuk. Aku Wedok Mas. cek ning jero tobong aku. Jenengan niku Iki adegane mban karo Sri Tanjung. Sri Tanjung ki wedok. Ngerti apa ora? Kok gregeten aku musuh mban sitok iki. Kok golek mban kene. Kuping, sing dibungai kuping kok kayak bathuk lho. alah engko kene kok nak milih dhewe to, Mas. Ya terus. Nggih kados pundi Ndara Putri? Ayo ngono lho. Biongban. Ayu-ayu. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Baru iso beker. Atiku sedih Biongban. Alah mboten sedih-sedih jaman sak menika niku nak sedih niku terus trok Mas. Mbak anu Ndara Putri. Piye to kok kami sontol nae? Lho aku lho kadang ya Mbak, kadang ya Ndara Putri. Biong. Dalem. Wis sawetara suwe. Suwe Hah? suwe pirang tahun to, Mak? Kok iso mak iki lho. Dora Putri kok iso mak iki lho. Nggih Ndara Putri. Oh lagi lho. Oh iya. Aku kapan? Hei. Sik bar iki. Pripun Ndara Putri? Songi Wis sawetara suwe. Nggih. Garwa kinasih Kakang Mas Sido Paksa. Durung kondur-kondur Biong. Nggih wong kula siyen niku nggih ngoten Ndara Putri, wong jenenge manten anyar ki nek ditinggalno ya semak degedeg keser ngono Mas. Anu Mbak, Ndara Putri kok iso. Pak Sutradara, aku kapan? Ya bar iki. Sik, wis somben. Lho kok iso umben lho. Nggih. Durung kondur-kondur ngemban dawuh Nggih sinuwun. dirantos mawon, Sinuwun ndedonga mawon kalian Aku Gusti. tak ngomong dhisik to, Mban. Ombane bacokane lho kowe omong. Ya mbok role sik. Kowe ro ketoprak-prak ya. Senenono Mas. Senenono Mas. Kowe iki rong metu iso kok melek emosi lho. Aku penonton jopo Mas, aku mendem kok Mas.
Marai ketoprak ndang bujang. Kela urung metu kok iso wis nesu lho. Nggih, pripun Ndara Putri? Gregeten aku remban. Nggih. Iya. Sawetara suwe. Kakang Mas Sida paksa durung kondur-kondur Byongban. Ngaten. Ngemban dawuh sinuwun Prabu Silahadi Krama. Ngupati tumbaling Kayugong susuwe angin. praja. Ngupati tumbaling praja. Kayak nyapa ta penonton kok bengak-bengok. Tumbale praja kayugung susuwe angin. Nggih, pripun? Tumbale praja apa to? Ayo. Tumbaling alah dadi konsentrasiku ilang. Apa? Ayo, tumbale praja. Mas. Mas telung plengkung, gumbala telung gelung. Nggih. Aku wis kapang banget lho Byongban. Praptane Silahadi Krama truk. Assalamualaikum. Niki daleme Sri Tanjung nggih. Nggih. Niki nuwun sewu jenengan dereng asok mekar. Sik Mas. Silahadi Krama kok asok mekar. Sik ki kok iso nggawa tas ki sutradarane sapa? Aku. Sutar sapa to nyamur? Sutradara. Sing anu lakone lho Mas. Aku. Lha iki lho kok Aku nggawa coba tas. Silahadi Krama. Oh tak kira petugas MBG. Silahadi Krama nggo ransel. Ratu ta aku. Zaman semono jek kecukupan Oh, kabeh. Ceritane piye aku? Aku piye aku? Aku piye aku? Silahadi Krama ngeser karo Tanjung ngono. Ngisir karo Tanjung. Heeh, pengen ngruda paripursa Tanjung. Oh. Heeh, Tang. Heeh. Udah jegok barang kok. Sinuwun. Sri Tanjung. Wonten dawuh menapa kok ora dateng kaputren mriki sinuwun? Kali dinan iki Tanjung. Nyuwun sewu ndelok rupane koyo celengan suarane ya apik to. Sapa meneh celengan? Lu kon meng Mas. Diam. Udah iya. Lagi lah tenanan iki Silahadi Krama. Sri Tanjung. Inggih sinuwun. Kene lho nggone iso. Tanjung. Ing dinan iki. Ah. Aku arep paloko karo kowe Tanjung. Perkarane opo Tanjung? Amit. Nek omong alon-alon kok kentekan napas lho. Lah piye ta? Yo Tanjung aku ngono. Tanjung. Amit-amit jebeng bayi. Sri Tanjung. Dikebuk wetenge. Inggih sinuwun. Apa ora ngerti rasa sing dak rasake Tanjung? Boten. Aku kangen karo sliramu Tanjung. Ndara Putri pun keguh nggih. Omong Sopo? Amben. Sopo jenenge? Amban kok amben iki lho. Amben ki ngebruki kowe iki kok iso Lali. Amban ayo Byongban. Yung Ben. emban ya amben. Tanjung. Iya. Kuwi rasah ngarep-ngarep Sida Paksa Tanjung. Ora usah demek. Ampun, Ngene kan ndara pinten ndok ini. Kakang Patih Sida Paksa ing kalengan dinan iki mati ana ing satengahing wana. Mun percaya. Mung perkarane mati kenapa kowe? Hah? Golek susuwe angin. Susu angin. Goleki Mas telung pelengkung gumbala telung gelung. Ngupati emas telung plengkung gumbala putih pitung gelung ora kinasilan. Ning aneh Tanjung Kakang Sida Paksa mati oning. Ora usah nangis. Wong ora nangis elek, nangis meneh menter karo-karuan. Kowe emban kok nek Silahadi Krama kok ora Kelingitan. Nyuwun sewu. Ora ngerti aku sapa? Sapa wong karo awake dhewe kok lali dedak. Prabu Silahadi Oh Krama. nggih sik nggih. Macem aduh. sik to. Jaran dawuh pangandika Gusti. Sejaran. Pangapunten. Oh nggih pangapunten. Tanjung. Nggih sinuwun. Sing wis mati ben mati Tanjung. Boten, kula boten pitados kalian panjenengan. Kowe Mboten tak sah bojo percaya. tak molekne ana ing kratonku. Mboten Ana ing kraton Pocinki. Apa kratone jenenge? Lah kowe ya. Pusingki. Sing Duraharja. Manut to. Yovika. Tanjung. Tanjung kok yo. Manut. Tanjung. He. Kowe ayu. Mboten saleh niki kali kula mawon. Byongban. Alah gumoh suwe-suwe ya gak kok sok.
Mas. Iya tak ewangi. Kowe sing ngalang-alangi. Putri piyong Kowe arep ngalang-alangi. Kowe kok iso medun? Wis, aku ora ketoprakan aku. Sini. Tanjung. Manut Tanjung. Mboten sih. Tresnaku ora ana liya mung karo kowe Tanjung. Jenengan mriki Ndara Putri. Piyong Mboten ben sakit. aku piyong ben aku wedi Mboten sakit. piyong. Tanjung. Tok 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 tok. Tanjung. Manut to Tanjung. Wes Tanjung. ayo. Manut Tanjung. Iki ketoprak duduk KDRT. Ya nyeriweti ana wong gandrung, mikir ora. Mikir ora. Mikir ora. Wani yo. Kale ora. Sawangane kok kaya wedok-wedok dhewe. Lanang-lanang kok dhewe. Lanang-lanang dhewe. Lanang. Apa lho? Tanjung. Manut ora? Ben tulung ono aku. Manut ora Tanjung. Wah, klakon leno pakaiane. Wes, tutup ler. Rek. Ki adegannya apa bar ki? Silati Rama petuk. Upin-ipin. Sida paksa sikut. Petuk sido. Sida paksa mulih. Lah ya ki mesti latar belakangnya apa pantai apa tak kerek lho. Ya latar belakang ya kelir putih iki ora apa-apa. Clear putih langsung mawon nggih. Ya wes. Yo, petuk aku to. Ya petuk. Tak. Piyong ben. Wes kono wes. Kowe iki ngalih sak genti adegan. Genti adegan. Tanjung, parah Tanjung. Sinuwun. Nitik saking lekering Wadono Jaiting Nitra Kang Sarta tepung ing Wimbo. Dapuk apa? Sida paksa. Ngadeg. Ya, iki. Nyapo? Lho kan sida paksa pati lungguh no. Ya petuk ya adegane kene kono ki ketutupan sabang ora ketok. Oh iya. Nggih, Mas. Kene lho. Ketoprake nang kene ya. Kene ya. Kuwi nyapo melok-melok aso. Ketoprak. Kowe iki ora melok lir. Wis ora melok kelir iso. Lah aku melok ngerek Mas. Erek mangsamu. Oh iya. Ngerek pitik ngene-ngene to. Kene sik. Kene sik wonten dawuh sinuwun Prabu Siladi Krama. Ora usah kesusu nyenggol tremo sengguling kok. Kakang Sidapaksa. Kados pundi sinuwun? Dinan iki katiwasan Kakang. Ketewasan enten apa? Garwa panjenengan Kakang Patih Sidapaksa. Nggih. Putri Sir Tanjung gonjak kalih kula. Tung tang. Lah ya ngene. Tung-tang. Kok wani-waninipun garwa kula Sri Tanjung ngruda paripaksa panjenengan? Piyambake ngendikan yen to pun boten tresna kalih panjenengan Kakang Patih. Menung. Kula kan lak malu sebagai pria saya kan izin. Ya, mosok ketoprak. Alah biasane ra duwe isin kok dadak. Menengah. Tak tua pok ngadikan lho kono. Tuh apuk cangkemku dhewe engko. Sinuwun, menapa atur panjenengan saged kula ugemi? Kok Kakang? Sumpah lara percaya tekono wong-wong lho. Sri Tanjung wanuh wani laku sedeng bergonjak panjenengan? Selera percaya sudah ndelok YouTube. Wis ndelok YouTube barang. Kakang, Kados pundi? aku yen to duwe bojo kaya ngono, peluwe becik tak pateni. Kok kula prene. Pedhok karo Sri Tanjung. Tanjung, Nak, mboten ngriki mboten usah disauri. Wong omahe kene kok ya. Ya, nggih ta? Sida dipeksane teng mriki napa teng mriki? Teng mriki ayo we. kuwi moden iki dapuk to. Lah aku ya Tanjung, Piyong ben. Kayak kaya suarane Kang Masku. Piyong ben. Cerita pada malam hari ini, Sidapaksa bertemu Sri Tanjung. Bagaimana kelanjutannya? Saksikanlah TKP. Tanjung. Iki Mas. Wo Sidapaksa ini mripate ya Mamula to. Ganteng-ganteng nak nggur nyawang debok kae malih metu ya lali. Kang Mas itu paksa.
acu tak acu, sing lanang acu tak acu. Kang Mas. Ya. Iya. Ekspresine kurang ngono. Aku paman Kakang Pati Sida Paksa. Kakang Pati Sido Paksa. Oh iya. Ngono lho. Resmu. Awas, awas. Ayo jajal, balenono. Aku ku terus oyakan terus lho ya. Terus oyakan terus yo. Kang Mas Pati Sido Paksa. Karo gocelono. Kang Mas Pati. Ya. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu ndoro kakung mboten cah dhuwur-dhuwur. Ampune ra enak. Wah, apik lho sampe lek ngrol ketoprak sumpah koyo Joko Klendeng. Tanjung. Arep muni tampah ke situ. Temuni kangelan. Kabar sumebar pawarta-warata. Lungguh kene, Cahyo. Walah aku ngalih neh. Awor aku kene lho wong elek-elek awor wong elek. Sepurane aku awurku najis. Aku datoke aku dadi abdi wis, aku ndapuk abdi. Ya sing ngerek ya genten lungguh to, ngerek kelir. Tanjung, Nggih Kang Mas. dina iki aku nampa palaporan. Menapa menika? Perkara kurban. Toprak kurban. Aku nampa palaporan apa bener jeneng Sira Tanjung wanuh-wani tumindak bandrek Cina bedang selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas, menika namung tetembungan ingkang kaya wara kemawon. Wah, apik tenan itu. Nggih mboten Ndoro. Niku Vietnam niku. Fitnah. Fitnah kok Vietnam lho. Ya, kuwi lho sing dudu-dudu lho. Apa kena tak ugemi tembungmu? Mergo kabar iki wis sumebar. Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kula menika namung tresna kalian panjenengan. Abang kandakno abang putih, kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Nggih Ndoro kakung seksine kula. Lah, nggih. Iki gak sangge seksi ki melok-melok rono kok mengko. Aku ge seksi naib aku. Seksine piye, Byung Ban? Mboten saestu Ndoro putri niku sing ngemong kula. Terus Mboten enten sing bergonjuk niku mboten wonten. Bergonjak? Lah mboten wonten. Dadi Dara putrimu iki ora direngkuh karo wong lanang liya? Mboten niku tulus. Tulus ngene. Tresna saestu kali jenengan. Apa ya? Nggih, ora sak guyu sida paksa guyu ya apa nesu kok guyu. Nanging iki wis kabar iki wis sumebar. Ketawas kabar sumebar tok. Gelem ora gelem kowe kudu nampa pidana jumbuh kelawan keluputanmu. Mboten Kang Mas, kula mboten nate tumindak sedeng dhateng panjenengan. Apa tenan? Kula mboten nate selingkuh dhateng panjenengan lho Kang Mas. Apa tenan? Saestu niku Ndoro. Saestu. Kula ngingoten Kang Mas Cempleng. Panjenengan menawi boten pitados kalian kula saged nyuwun pirsa kalian emban menika. Emban tumpuk. Dedem. Apa bener darahmu selingkuh? Mboten. Nek kowe selingkuh ora? Mboten saestu Kang Mas Cempleng kula. Sopo? Wani. Nek dugang-dugang tenane aku guweting. Kakek 50 lho kok sampe dugangi. Ngono nesu. Alah nesu. Alah nesu. Aja nesu bayi. Sampe. Iki serius. Ya. Tenang, Bra. Tanjung truk. Nggih Kang Mas. Haup. Hukum kang gumathok ana ing negara kene sapa wae kang wis kawanguran dening kawula akeh wani nindakake laku bedang utawa bandrek Cina pidana pati kang dadi tebusane. Aku tetep ora percaya karo kandhamu mau senadyan kowe matur bloko suto blak kotang terus terang. Mboten Kang Mas. Kula mboten nate tumindak sedeng. Kowe mung kanteri kondo iya kok ora? Mboten binedah dada kula. Heeh. Sinupa jantung kula. Heeh. Namung panjenengan ingkang kawula tresnani Kang Mas. Pirsa sida paksa. Kowe kudu gelem tak pateni. Paukuman negara kudu kaya mangkono. Ora entuk dinyang. Mboten Kang Mas, piye iki piye? Jenengan iki to.
Mamula to Mamula Sutradara ini nganyel. Kowe kudu tetep tak pateni. Kowe sadurunge tak pateni melih ngopo, Tanjung? Pun pasrah mawon Ndara Putri. Kapejah ana kula kemawon Kang Mas. Iya. Nanging Heeh. kula badhe meling dhateng panjenengan. Heeh, melih ngopo? Menawi reh kula menika anggondo ames. Heeh. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng dhateng panjenengan Kang Mas. Banjur Ananging menawi reh kula menika mboten anggondo ames. Iya. Ateges anggondo aro. Heeh. Kula mboten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Tak ugemi sing dadi tembungmu mati tina iki Tanjung. Arep belani kowe. Arep belani kowe. Kok pentelang-pentelang arep belani? Nyulek mataku tenan ini kok. Mati pisan jeneng aku. Mas. Sito paksa, mriki Mas. Sampean niku Wong ngisore roh mati, si ngisore urung mati. bahaya. Gusti Allah nyuwun ngapura. Gaya, wis tuwek rambutnya disemir. Mati gletak, Gletak mati. Mati. Den, mati Den. Sudah paksa. Piye? Sampai ini wong lanang ra tanggung jawab. Kok iso ora tanggung jawab? Bojomu mau pateni, mban mau pateni. Loh, lah njur arep ngopo? Aku sebagai pimpinan ketoprak. Aku ora trimo. Lek pemainku mati, dhuwitku arep tak bayar nih sapa? Loh, Sido paksa kurang ajar. lah nek ora terima arep ngopo kowe? Maju dilari iki. Lho, ora usah maju karepmu piye? Loh, kowe Sido paksa kelakuan ngono mati pisan. Aduh. Nyapa tukang rebab lirik-lirik. Piye, ngejak apa? Jalan pateni pisan mau piye? Loh. Mban mati. Sri Tanjung mati. Dalangi mati. Ayo bar ya. Bar. Bayar buka. Wis. Wis mbok buyarne piye wayangane coba buyarne. Turu. Mati. Ben ngomong. Ngomong. Ora trimo pisan. Ora trimo ngati kok. Sampeyan ora trimo. Urung masih, urung tik apa-kapakne kok wis mati lho jamane lho piye lho. Ya nek wis tak kapak-kapakne ngono. Wis siap. urung. Adek kok ya. Berarti iki mau ceritane ngono kuwi. Dengar. Cerita. Kira kaya ngene iki lho piye iki? Wis benakne ora kok sing usah. apik. Wah, dibenakne sing apik. Kan nanti yo. Nggih. Masya Allah. Tenan. Ora tekan aku sapa ngono. Iki cara wedokno awean tenan. Iya, Mas. Yo tumbuk. Dalam. Yo tumbuk arep Mas Cemple. Iji. Tinggone blangkone kae sing. Ayo, kae kanggo blangkon. Ambune. Jimat lho kuwi, heeh, masaku wae. Nah, ngono. Diselingi tembang ya. Nggih. Napa niki tembang? Ngaturake pamundutan. Iki ada tembang kangen karo podang kuning milih. Ayo, di antara. Enten tembang kangen podang kuning milih napa jenengan? Ayo. Gadis Kalimantan. Oh, gak. Kok iso meleset. Monggo. Anu mawon nggih, anu tembang kangen. Oke, tembang kangen. Nah, mumpung sepelok. Ah. Langsung mawon dadekne ya Mas Emple. Nggih, monggo. Jogeti karo Yu Tumpuk. Nggih, siap. Langsung buka saka tenor ning dilanggapne luwih dhisik. Heeh. Sik Mas. Apa? Memang kudune iki gondone kok wangi ngono urung lho Mas. Gak gawe kuwi ben. Gak gawe kuwi, ya. Ben sesuk ben nanggap neh. Iya. Gondone wangi ya to. Gede Sri Tanjung wangi. Terus besok Banyuwangi- jane jaman dijenengne Pangkur. Loh, Banyuwangi. Banyuwangi kok Ben iso. ngawur ae. Yo, dadekke langsung ya. Yo. Yo, Siap. Monggo. Yo. Cipo. Asta Brata.
suasana wae. So. Yo, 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 yo. Matur nuwun. Lewat